Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fabian Ganasaka, nomor absen 16 dari kelas 10 TKI 1. Kali ini saya akan membacakan teks Panyandra. Regu regeng hamrebawa, risang tementen sarambit medak saking pelanggahan pinapok sang suba menggala arsa jengkar tilar pariwahan kini rabaken ngulati wahyuning jodo tedak jelek ngampil amparan rukni ginarupyung para remaja putri sangga putri Thomas Horok rekang samya hanjenengi prasasat kadi nerandra siniwaka satuhu arsa jangkar hangedotan binayang bayang sima kamung sanilir dewaning kabiyan arsa nglanglang bawana nganglangi langganing langen ramyang katongton kanyarang hanuks meng sasi tada mus kasipatan wahyuning jada jatmika hamrebawa handayani warata sanggya kang hanjenengi wakadya antuka gemplalaning nugraha sinten ta ing ngarsa asung tulada ingkang minangka pramukaning lampa busana lir penewu mantri mataya ngrantaya kadi angganing senopati lah menika tawarnane sang suba manggala ya sang manggala suba dasar pitiksa sarwa sembada makasih muda tumaruna wimbuh hambek susila hanaraga leptereh wileting beksa lampah ngrantaya anut rara sing wirama hanggung kendel tindake sepacak mangu sepacak tumoleh tansah kardiya marang tembene winisuda sendaya menawa kasandunging rata kabentusing tawang-tawang sumambung ing wuntat lempahe manggaluyuda kembar busanane kembar tetek piyadege kembar warnane tinon saking mandrawa kadya jambe sinigar pasuryane sumunar agilar-gilar ngagem busana sarwi jenar mila boten maka lamun para kanya pada pumesar handulu baguse satria kembar sawurinira ana dwi wanodya alit sekambaran parandene wis katinggal sumanar tak tejane mencorong cahyane tinon saking sanda mandrawa glawa-glawa kadya gelok kancane kang bisa tata jana inggih punika wamanira patah sekambaran sinegeg gantya kang cinatra sinten ta ing madya mangun karsa kang busana lir raja kabiwada lah punika ta ingkang dados mustikaning karya memaniking kandha jatining kang rinengga sang temanten kekasih bagus pradipta Gautama kaliyan Rara Sekar Arum lumampah kekanten asta ket raket renggong gula kumapyur pulut kekalihnya sajak lingsem nangging suka hanggung reremetian asta nggaraita yen kesadaya tamu boten wonten ingkang pirsa kajawi pangendaliwara dasar wus donga denira henganti tumapaking pahargyan marma sekedap hangunjal buswa anggeget lati karana tansah kardia kang gupit mengka ing tilam sari sawingkingnya sang pinanganten lah punika ta ibu juru paes dalah ibu pangembaning putra temanten sakalian dasar ibu paes prigel trampil angayahi jejibahan engrangga amemantes sang pinanganten mila asiling pakarian satuhu datan nguciwani semanten ugi ibu pengembang putra temanten ugi prigel lan pinter nata bela wisma momong putra datan kuciwa Lampahira sang pendipa raja ginarupyung
Para remaja putri Estining lir putri Thomas dasar sadaya sami Sulistiyang warni. Gandes luwes merak ati lelewon milanggoni ing pangajap mbanjang dadi putri kang sejati kadya suwargi Raden ajeng kandi ingkang kaesti mung sauji mugi-mugi benjang winengku satria sejati ingkang kepareng tut wuri handayani lah menika tak ingkang hamengku karya sarimbit garwa pangiring kanan kering saju katuju ing panggalih wuningani balu daging tamu balabar dumugi ing panggalih prasasat boten kengging pineta ing basa sewu bagya dadi sajuga. Itu adalah teks Panyonggo yang baru saja saya bacakan. Bila ada salah kata, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.